gemah rifah bumini guyub rukun wargane hayu hayu rayu kang sarwa tinemu akan kula nderekaken upacara pambuka Purwamadya tasih kathah kekirangan so kalepatan nyuwun agunging sih samudra paksawa kala pungkasi wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah
Gumuruh suarane ing gegana pindha sasra gelap. Sasra sewu gelap bledhek jumlegur kaya pati-pati ambentusi. Gumaludhuk arsa nyamber sakataing hayawan. Kadi dene gagak, sardula, sawer bajul lan saperanganing satu galak kang samya rebut mangsa batange gajah lan turangga. Inggih titianing para prajurit uga manggala kang samya gugur dadi kusumaning bangsa madyaning perang ageng Baratayuda. Nadyan tata lair wis purna, wis paripurna perange Pandhawa mengsah Kurawa ewa dene semanten. Tasih kagiwar-giwar ing batos swasana kang kawuri wonten ing Tegal Kurusetra. 가만 둬.
kunggir parikesit cep menengo aja pijer nangis wae ruhanani ronggir janjine eyangmu Janaka bakal tak warisake sakabeng wahyu kanugrahan lan uga pusaka kadewatan marang jeneng sira kulub ya mung pamundhutaning pun eyang wae estokno ing bono keling ya nggir cep menengo cah bagus aja pijer nangis wae nggir parikes paripurna gage menengo ora kaya adat sabene ana bayi kok angel banget momongane wah tak kudang besok yen gedhe tak wulang kabeh ilmu guna kaprawiran kabeh sakataing ilmu kadigdayan bakal tak warisake marang sira kulub mula aja nangis wae nggir cep menengo nggir wah mating siniwaka sawang purnama cahyamu wenes kamantian liringmu pandam kamarutan sumbaga aju brana dredeg mandra rangkung manggugah rimang rumpinarum sekar merdapa mekro udupmu wangi gandha mulunging gadung sapa rambatan munggir mesmo sak dlerengan tak pundliyana ing pancating sondir dadi usadaning wuyung Mir apa ngopo to kok malah kaya bendarane awake dhewe iki malah kaya gek arep mbibrik karo wanudya ora tegese gek ngeneng-ngeneng bocah sing gek nangis oh iki wis wayahe metu urung Urung gara-gara. Oh, wah, tiwas aku mempeng tenan nih. Wis mlebu. Oh, ateneh salit, wis metu kok kon mlebu meneh. Ora wis mlebu. Oh. Apa munggah kene ning panggung sisan ora apa-apa. Oh iya, heeh. Wong bagus wayahku mari kesit cep meneng aja pijer nangis wae. Rungokno kang dadi sabdaning Eyang Munalendra ing jagat Ngastina nggir. Wis tekan luh titiwan citraing wirata kelawan tedhak turun Ngastina kang nyawiji dadi sajuga ora ana liya kejaba sliramu tukulaning wiji andana tapa bakal kuat lair batine ngasta kendalining triloka mula nggir sawangen donya sak isine kelawan kebak ing kabagyan lan esemono kabeh titah sak jagat raya kanthi rasa bungah sesuk yen kowe wis tumangkar dewasa bakal lumentir kepraboning Kanjeng yang mandi ucaping Sang Kalimataya
Adalah. Oh, adalah Sinuwun. Srumawahyut Sang Yaksendra Gora rupa mangeses kati angin pangsempal kaprapal selo kaplesat soto lumayu mangungsi kagiat kagudu kang Joko olah jagat dewa Bathara jagat Pangestunkara. Adalah lo ngaturaken sembah dipunjuk ingkang abdi kabyantara ngarsanipun Sang Dewa Aji makutaning wong sak negara Traju Tresna sesembahan kula sinuwun Prabu Sawarga nadya ingkang pun abdi cumadung dawuh waladalah persasat kaya dene kesamber gelap anggonku nampa sembahmu anggonku nampa marang pasuwitanmu Kakang Patih laku utawa tindakno salami nyalamnya inggih Dewaji Paduka ngawi dumateng swanipun ingkang pun abdi kepatihan nadyan ingkang pun abdi ngaturaken sedaya ulu wetu bumi Traju Tresna sampun boten wonten ingkang jijir sedaya kawula ingkang dagang kawula among kisma lan uga kawula ingkang makarya ting pundi kemawon sampun samya asok bulu bekti glondong pengareng ngarsanipun ingkang pun inggih ngarsanipun ingkang pun abdi kepatihan pramila menika minangka dados setya bekti kula minangka warangkane panjenengan dika kula aturaken wetah sedaya pisungsum saking sedaya kawula Traju Tresna teh kula wonten dawuh aja klathuk wani kurang deduga kabeh pisungsum sing wis tok aturake ngarsaning panjenengan ingsun kuwi dudu darbine panjenengan ingsun lire Paduka paring dawuh kados mekaten ya merga ora let suwe meneh panjenengan ingsun bakal ngaturake kabeh wulu wetu kabeh pisungsum utawa para kawula Traju Tresna ingkang samya alok asuk blubekti glondong pengareng-areng ngarsaning panjenengan ingsun inggih bakal tak aturake ana ing negara Ngastina minangka hangresteni nderek mangayu bagya jumenengane kadang tarunaku ya kuwi Yai Prabu utawa Yai Raden Paripurna inggih salajeng bidalipun dinten menapa kok kula wonten dawuh bilung inggih wonten dawuh bose apiye dina apa nek awak dhewe bakal ngaturake ulu wetu lan kabeh tandha yekti ana ing negara Ngastina menawi menggahipun ingkang pun abdi sedaya dinten sedaya hari menika sae mengono inggih
ning ujaring para pujangga padha ngendikake yen to ana dina-dina tartentu, ana dina-dina wigati sing luwih prayoga anggone bakal ngaturake pisungsum iki ngarsaning Datulaya negara Ngastina. Inggih. Wonten ingkang sami ngendikaaken menawi wonten ing Kemis Paing. Kemis Paing. Inggih. Mergi Kemis Paing menika mengeti kalih jumenenganing kutha Gari Mataram. Mataram ki negara ngendi? Lah niku menggawe para pujangga. Oh, ngono. Inggih. Dados menggaipun ingkang pun abdi tasih kalih dinten malih kula lan panjenengan sowan wonten ing negara Ngastina. Yen wilung kepiye? Nuwun sewu, Bos. Mboten kok kula menika cumantaka matur ngarsanipun ingkang Sinuwun Prabu Sawarka. Inggih Sang Sinuwun Prabu Sawarka Dewa. Jumbuh kalih napa ingkang sampun dipun aturaken togok. Ning kula badhe ngimbeti sedaya dinten menika pancen sae lho, Bos. Umpama jenengan sampun ngerakit sekar Cepaka Mulya badhe miwaha siwi wonten ing dinten napa wonten niku nek menawi panjenengan badhe ndhaupaken putra putri pinanganten menika pancen golek dina. Ning nek menawi panjenengan badhe ngaturaken upeti langkung sae menika enggal-enggal daya-daya dipun suwanaken. Mengkono bilung. Inggih. Mergi perkara sae menika ampun diendhe-endhe. Nadyan to para pujangga sami ngendika kon golek dina apik ning nek cara menggaipun ingkang pun abdi mboten. Perkara apik iki aja dindhe-ndhe. Lek gage-gage. Lek urunan, lek nanggap wayang, lek piye carane. Ditung sapa dalange, ditung sapa waranggana lan pengrawite saka ngendi. Lah. Ngoten mawon mboten usah golek dina sing angel-angel. Iya, mengkono. Kakang Patih. Nadyan kepiye wae kempong perot jambul wanen togok lan bilung iki minangka dadi abdi kinasihku. Aku minangka dadi panengah saka ature togok lan bilung. Mbok menawa aja ngati tekan suruping surya mengko. Kowe lan aku wis dampyak-dampyak sowan ana ing negara Ngastina. Piak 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 piak. Ya salah. Leng-lenging triya mangu-mangu mangungkung kandhuhan rimang Pun sewu kepareng kula munggel wawan sabdanipun Gusti kula Sang Nata ing Traju Trisna. Inggih nuwun sewu kula nyandhet lampahipun paduka anggenipun badhe bidal wonten ing negari Ngastina. Nadyan ingkang pun abdi ngaturaken sembah sumbing pangabekti lan agunging pangapunten. Kawula nungkak krama dumateng paduka sinuwun ing Traju Trisna Sang Nata Prabu Sawarka. Kok kula wonten dawuh, kenal ora karo pawongan-pawongan iki? Nuwun sewu lah kok kula dereng tepang, kula dereng wanuh. Monggo
awon sae lepat leresipun dipun timbali dene menapa wigatine para pawongan menika samya nyandhet lampahipun paduka sinuwun Sang Nata Prabu Sawarka. Ya. Luwih becik kaya mengkono, lenggah utawa lungguh Kakang kanthi prayoga. Inggih Sang Dewaji ngatos-atos. Nuwun sewu, Kisanak. Sampun kinenten kula tumambuh sayekti nembe wanuh. Menawi panjenengan menika satriya, panjenengan menika kagungan kekasih sinten? Utawi kagungan asma sinten? Nuwun sewu, nderek nepangaken gulang tepang Gladiwanuh. Kula menika Raden Kertiwindu wingking saking kesatriyan Palasa Jenar. Oh. Raden Kertiwindu inggih sinuwun. Ingkang wingking menika dipun tepangaken kula Danyang Swela. Kula menika putranipun Sawargi Kanjeng Rama Bambang Haswatama. Wah. Lah kok tibake sedulur kabeh kok. Inggih ning nuwun sewu. Sampun dados ciri gethek sedaya para turas-turas Kurawa menika ngatos-atos. Mengkono kok. Inggih. Nuwun sewu kagungan wigati menapa dene panjenengan nyandhet lampahipun nata ing Traju Tresna. Nuwun sewu Dewaji. Rarontek gendera umbul-unggul hangendanu wonten ing madyaning alun-alun negari Traju Tresna. Ndadosaken giwarmanahipun ingkang pun abdi ngantos daya-daya karaya-raya kula prapta wonten ing sakngajenging benteng negari Traju Tresna. Ingkang wekasan kula dipun aturi sowan saged muwajahah ngarsanipun paduka Sang Sinuwun Prabu Sawarka. Pramila nuwun sewu duna dungkap menawi wonten kirang trapsula lan anggenipun pun abdi ngunjuk atur ngarsanipun paduka kula nyagunging sih samudra pangaksami sinuwun. Ya, ora dadi apa. Sliramu wis tepung marang wong-wong ingkang jaga tapel wates. Inggih sampun. Dasare menika inggih riyin duk nalika wonten ing lelampahan Gojali Suta simbah-simbah kula lan ugi simbah-simbah paduka menika sampun sayek-sayeka praya. Sampun sareng-sareng mat sinamatan daya dinayan anggenipun kepuk perang wonten ing negari Dwarawati emanipun kawon. Inggih, ya. Ya mung aku ming oleh crita lan aku ming oleh hikayate. Inggih sinuwun. Sak banjure apa wigatine? Cekak aos wae ora semang suwe-suwe. Inggih sinuwun. Kula badhe matur. Mbok menawi anggenipun paduka Sang Sinuwun badhe ngaturaken aswa bulu bekti glondong pengareng-areng wonten negari Ngastina menika lepat. Lho. Lupute nggon ngendi? Inggih panjenengan menika leres menawi panjenengan badhe birrul waliden utawi panjenengan badhe bagusi dumateng tiyang sepah kekalih utawi dumateng sedaya para leluhur panjenengan. Wonten pangandikan Allahumma ghafir lana wali ikhwaninal ladzina sabaquna bil iman. Menika pancen leres. Panjenengan badhe nyuwun ngapura lan ugi badhe nyuwunaken pangapura dumateng sedaya para leluhur ingkang sampun kasurut kasedan jati menika leres. Langkung-langkung panjenengan badhe ngaturaken asok bulu bekti glondong pengareng-areng wonten ing nagari Ngastina menika leres menggahipun ngilmu syariat. Ngilmu syariat nggih leres. Ananging menggahipun ilmu hakikat panjenengan menika kagungan cariyos utawi menggah jaman sak menika historis utawi sejarah. Yo. Menawi panjenengan kersa midhangetaken aturipun ingkang pun abdi ing Plasa Jenar sinuwun, kula badhe mbabaraken wujuding historis wonten ing madyaning pasiwakan menika. Wah, edian. Yo, 5 menit wae ora semang kesuwen. Inggih. Mboten usah gangsal menit 3 menit kewala. Yo. Nuwun sewu kula nglepataken paduka anggenipun badhe caos pisungsum ngarsanipun para priyagung, para her-her Ngastina sepisan. Yo, panjenengan nguyahi segara. Lho. Lah inggih. Ing ngatasé negara Ngastina menika sampun kucara negara kang sugih, negara kang gedhe. Dasare cara pajek rakyate menika sampun bangun miturut. Mongko negara Traju Tresna menika nuwun sewu namung sak derma, sak jembaring iyuping payung. Umpami urunan mawon mboten kathah lah nggih ngaten to. Yo pancen bener. Nah, niki panjenengan niat merajakake niat ngaturaken bulu bekti ngarsanipun para priyagung ananging panjenengan nuwun sewu nekak dumateng wong cilik, nekak dumateng para kawula alit. Apa ya mengkono kok? Ampun dimirengke Dewaji.
ingkang angka 2. Nah, ingkang angka 2 nuwun sewu. Menawi menggah historis utawi sejarah. Panjenengan menika klentu. Njenengan Suwanegara Ngastina badhe ngaturaken sembah bekti ngarsanipun ngarsaning adiku. Ya kuwi Raden Paripurna utawa Raden Parikesit ingkang ora let suwe meneh bakal dijumenengake Nalendra ana ing negara Ngastina. Lan uga aku bakal ngaturake sembahku katur ngarsaning Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kondange kuwi pancen minangka dadi simbahku, dadi leluhurku. Waduh, jenengan menika nuwun sewu, nuwun sewu. Mboten usah dangu-dangu kula matur ngarsanipun panjenengan dika sedaya ingkang dipun ngendikaken panjenengan menika saking sinten? Saka Togok. Iki kawula ning gori iki. Lah nggih, nek Togok menika matur kados mekaten mergo tiyang jireh geteh wedi mati. Tiyang ingkang mboten wantun menanggung resiko menika Togok kalih Bilung. Lah kok kowe iso matur kang kaya mengkono? Inggih, nuwun sewu. Pamomong ting tanah Jawa menika kondange wonten pinten? Ana 2. Ingkang setunggal Punakawan, ingkang angka 2 Togok karo Bilung. Kathah sing sukses pen Punakawan utawa kathah sing sukses para utawi Togok lan Bilung. Waduh, wis nek ngene iki serepot. Mungsuh karo wong pinter omong ngene iki repot, Gok. Dasare ora krasa sinuwune dhewe rada serake. Ayo saking semangate li ngendika. Nuwun sewu ampun sura-sura Dewa Jaya. Yo. Ya pancen bener, Gok. Kabeh Nalendra, kabeh para satriya utawa para wong-wong sabrang sing didereke dhewe mesti kapupuing Ranamadya Loga. Lah iya. Pancen adimu Semar ke pancen sukses. Sukses wae wong pancen sing diderekake wong sing atetekan ati suci pepayung budi rahayu. Nah, niki sampun panjenengan mirengaken langsung saking aturipun Togok lan Bilung, mboten saking kula. Niki kula namung matur seklimah rong klimah supados Togok kalih Bilung kersa klarifikasi. Ning ya mancen bener nyatane kaya mengkono. Ora srogal kang dadi ucapmu. Inggih, inggih. Togok kalih Bilung menika namung nyingetaken sejarah ingkang sejati. Dene sejarah ingkang sejati menika dipun tutupi karepe ben panjenengan boten ngudi tuwuh lara wirang ngarsaning wong-wong negari Ngastina utamaning para trah turasing Pandhawa. Menawi panjenengan kersa midhangetaken aturipun ingkang pun abdi nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten ing Dwarawati menika Prabu Sri Bathara Kresna menika sanes ingkang pun eyang. Menika wujuding satru ingkang nalika semanten boten wantun ngajenging pabaratan ing wekasan. Inggih menika ngajengaken putra kakungipun ingkang asmanipun inggih menika Raden Setija supados mengsah yuda. Supados bondo yuda dumateng ingkang pun Rama kandung nun inggih. Suwargi Prabu Bomantara duk ing nguni. Wah. Apa ya mengkono lalakone? Inggih, inggih. Pramila wonten lelakon Gojali Suta menika sejatose karangane pemenang. Nuwun sewu sinuwun. Sejarah menika namung diukir dumateng para pemenang. Sejarah menika namung ditulis dumateng para pemenang. Ewadene kaum oposisi utawa wong-wong sing do kalah kateter kasemper yudane menika dipun hitamkan saking sejarah, dipun kambing hitamkan saking sejarah. Kepara malah dipun fitnah. Sudah jatuh tertimpa tangga. Menika para Kurawa lan uga swarganipun inggih menika ingkang Rama Prabu Bomantara. Waladalah. Bukti utawa kekancinge endi? Anggonmu kowe wani matur kang kaya mengkono, kowe ora matur Dara. Nuwun sewu sinuwun. Nek kula matur Dara menika manfaate napa kula tak tanglet. Wong nyatane Kurawa nggih sampun tumpes keles sampun boten enten ingkang wantun majeng mengsah dumateng para turasing Pandhawa. Kula mboten niat bentik-bentikake, kula mboten niat ngadu-ngadu, mboten niat ngurup-urup geni sing meh mati babar pisan mboten. Nanging menawi kersa midhangetaken ingkang pun abdi, kula badhe matur kanthi walaka. Ucap kacarita nalika semanten wonten ing saklebeting bisik-bisik. Amargi menawi dipun aturaken wetah boten rampung pirang-pirang jam.
pramila matur ngarsanipun Sang Nata Prabu Sawarka. Kahanan ingkang abang digawe ireng, ingkang putih digawe kuning lan sapanunggalane. Damel provokasi, damel derdah pasulayan wekasan dados muntap Sang Prabu Sawarka. Waladala. Waladala jagat dewa Bathara kowe mengkono. Ngapusi kowe kabeh. Jojo bang mawingo wingis kumejot padone ngladine trokocak ngundarandir jagat dewa Bathara. Wekasan kaya arep tak udyal-udyal kabeh para pisungsung, kabeh para kawula sing wis ngrakit, kabeh sakataing bulu bekti kaya arep tak urak-arik madyaning palagan. Ning apa bener sing dadi ucapmu kuwi? Kertiwindu, nuwun sewu, menawi kula matur dura, kula wantun dipun sumpah lan dipun janji wonten ing salebeding gedung mongko dipun sumpah mawi kitab suci. Walah dialah jagat dewa Bathara. Yo yen kaya mengkono toga bilung wonten dawuh. Wonten dawuh, Bos. Para sakathahing kawula kon nggo bali kabeh. Kon nggo bali kabeh pingsungsum wis diaturake ana ing negara Trajutrisna. Nuwun sewu Dewaji. Kula badhe nglempengaken perkara ingkang bengkong, kula badhe ngaturaken pepadang ingkang peteng ngarsanipun panjenengan Tika B. Sedaya ingkang dipun aturaken Raden Kertiwindu menika namung lelamisan. Atur ingkang boten waget dipun pertanggungjawabken. Lire kepiye kowe matur kang kaya mengkono? Kula menika wong tuwa Dewaji, kathah para alok, para sepuh ngendikaken nek wong tuwa meniku kedah digugulan ditiru. Kula menika guru, nadyan kula menika namung madyaning namung saderma punakawan utawa bature panjenengan. Nanging panjenengan nggih raketang namung sak gluguting kolang-kaling nate nyesep ngilmune togok. Panjenengan ampun ngestokaken napa ingkang dipun aturaken wong-wong bedes-bedes negara utawi saking Plasa Jenar menika. Menika namung tiang-tiang kang badhe ngracuni dumateng manah paduka, dumateng penggalih paduka. Perkara sing wis lempeng badhe dipun bengkong-bengkongaken, perkara sing wis apik bakal diorak-arik menika aturipun pawongan 3 menika. Nuwun sewu menawi panjenengan tasih kersa mirengaken ingkang pungkasan. Ingkang pungkasan menika badhe kula aturaken ngarsanipun sedaya para kawula negari Trajutrisna. Piye? Menawi panjenengan badhe midhangetaken lan ugi kersa midhangetaken umpamiya panjenengan kersa mestine langkung praegi yen pancen kowe iso ngaturake bukti lan ngandharake perkara ingkang saestu nyata. Kowe bakal tak angkat minangka dadi warangkanata ana ing negara Trajutrisna. Waduh lah kula pripun Dewaji? Mosok kula badhe dipun pecat ora tegese mantri Abupati. Nggih. Kalenggahan kula ora bakal ngembet marang kalungguhanmu. Nggih. Kula mboten brebeg marang derajat pakat, kula mboten brebeg marang Brana Picis nuwun sewu. Kula menika namung badhe pados mitra umpamiya panjenengan kersa badhe ngudi tuwuh lara wirang. Kepiye? Sejatose perang ageng Baratayuda Jaya pinangun ingkang kawuri menika sedaya awit saking pakertine Prabu Kresna. Lire kados pundi? Menawi dipun tingali sami-sami ahli politik swargi Rama kula inggih menika swargi Raharya. Sapa? Raharya Sang Sengkuni. Lah iya kok malah Setyaki. Raharya Sengkuni nggih ingkang pun Rama kula menika sami julike nek menawi dipun
tandingaken bobotaken dumateng Prabu Dwarawati. Wah. Merga sedaya menika namung pancadan anggenipun Prabu Kresna badhe golek rai ngarsaning para Jawata. Edyan. Walah dalah. Wah, yen mengkono, wis mantep apa kang dadi aturmu. Luwih-luwih perkara sing tok aturake ana ing talinganku mau. Inggih, inggih. Yen mengkono, Grat Lampit, Brungkat Kimpul, Gajah Gelar Singo Barong. Ayo. Ora semangat dhewe ngaturaken asok bulu bekti ana ing negara Ngastina kepara ak dhewe. Gawe Karangabang ana ing Ngastina. Monggo kula dherekaken. Wah. Wah, jalan.
Unggilah ingkawigna Mastu Purnama Sidam. Mastu silat mringwang jagat karna siran tandha kawisaning bisana. Sono sinawung langen wilapa estu maksil stantun lampahing Buddha jinantur tutur. Katula tela tulat mrilabdi ing paradya. Winirsuta ngumpama prameng niskara karna diya tumiying jaman purwa. Winisuda terah ingkang dinama-dama Pinaradi tameng lalata mangga tekap wasaning Gurita tampun renggeng pralamban patumpa-tumpa. Marma panggung sang Werwengkata sekebyar dumadining wayang purwa. Anengge negari Buddha ingkang pineweng carita samangke ingkang kawadi dasa purwa. Iku marang sawiji adili luwih dasa 10 purwa wiwitan. Adining garba Gurita datan wonten ingkang kadi negari ing Astina. Marma upaya 100 tanantuk kalih 1000 tan jangkep sedasa pitados ujaring para pujangga. Negari Ngastina minangka purwakaning cinarita. Negari kang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi. Basa panjang marang adawa punjung iku luhur. Basa pasir ngarepake samudra, wukir ngungkurake gunung. Basa gemah kata jalma dagang datan kendhat lur tan ana pedote. Basa ripah kathah jalma ingkang agegriyaning negari Pratandha ica manahi. Kawula alit kebo sapi ayam bebek lan sak panunggalane datan wonten ingkang kinandhangan teka agler mungguing pangonan. Basa loh jinawi loh toya tumumpang tulus kang sarwa tinandur subur tetandurane makmur ayem tentrem kawulane. Jinawi murah kang sarwa tinumbas jinawi awis kang samya sadi bebasan nandur pisang bisa awoh kencana salagune kukuse wae mujudake cindhe. Saking arjaning negari Dura cara sirna ajri saking milalating Nalindra. Boten wonten panjenenganing Nalindra ing rang jagat pramudita. Ingkang kasongsonganing angkasa, ingkang kagebeng ing muara, ingkang kawengku ing samudra laya, ingkang kepadangan Sang Hyang Surya. Ingkang kasenengan Sang Hyang Candra datan paja wirip wong agung Astina punika luhur kawi sesanira. Adil para marta baloba ing drana upaya dasih utama memulang wong balilu enjang umrang pupuh ngapura lepating wadya anggung titi priksa mintur pangreutama sinten to dasanamane Nalindra kang padhang tingali ageng obore tebih kuncarane dhuwur kukuse kondhang kaluka asmane ajejuluk Sang Nata Prabu Kalimataya. Ya sang ajata satru guna tali krama. Ya sang Prabu Darma Kusuma Darma Raja Darma Suta Darma Putra Wijayangka Yudhistira. Ya jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa. Nalika semanten wonten ing madyaning pasewakan negari Ngastina menika to satriya panenggak Pandhawa Raden Arya Werkudara
Bima Sena Kusuma Yudha Kusuma Dilagaya Sang Bratasena Satriya Budhek Mok Simbar Jojo Gagah Pideksa Yayah Tugu Sinukarta Sabengajenipun sinambung bukur punika para Abupati Mantri Adipati Nakula Tuwinadi Pati Sadewa Datan kantun piswaning satriya panengah Pandhawa satriya ing bono keling nenggih kekasih Raden Janaka ya Arjuna kumbang ali-ali Kunti Dwibatsa nalika semanten Sang Nata Prabu Kalimataya lenggah siniwaka ana ing madyaning dampar denta kayap sanggaring para bancen Magung ketanggung Joko paloro-loro Jinebaran sari sari kang aslisah jebat kasturi ginanda widha mangambar arum dadak sakala manggih kawus tinggal raipun nata agung ing negari Dwarawati nadyan sampun keladuk yuswa nanging tasih katinon merbawa merbawani nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna dados gurawalan manahipun ingkang Nata Prabu Kalimataya ngelon wijiling pangandikan tuhu dawuh-dawuh kang dereng kawiyosing lisan leng-lenging driya mangu-mangu Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warana
sebak puspiting udyono miang panjraing sarawarama renggeng manik Narawata Opo Prabanyo sumirat kenyaring tejo leliweran lereki lat sisiring dadi wimbuh kekonto amrek mingi katiuping maruto mando saparan mangambar ungas yo tori sedeng siniwo Maha Prabu Sri Bathara Kresna Pratisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntrang kuntrang Mas Retno Yayah Wang Wisnu Bathara siniwa ing tinju maya Nalendra arum ngandika Nalendra arum ngandika
Niwang sukma mangadilinuwi ana sasmitaning sun jagat wasisaning Bathara duh dewa duh para Jawata muga ngayomana marang kabeh titah ing Janaloka langkung-langkung dumateng para kawula dasih wonten ing negari Ngastina menika. Oh dewa, mugi panjenengan paring ridho dumateng para Pandhawa. Nun mangke Kanjeng Koko Prabu ndadosaken kumejoting raos Gurawalan anggenipun ingkang rayi nampi rawipun Kanjeng Koko Prabu. Ngaturaken karaharjan, ngaturaken sembah bektinipun ingkang pun rayi ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu pujangganing para Pandhawa jejimating Nalendra negari Ngamarta, Nalendra negari Ngastina lan dados jejimating para Pandhawa. Koko Prabu Jagat Dewa Bathara kadang kula yayi. Nunait pasang Kalimantabe tinebihna ing tulak sarik. Nadyan ingkang pun raka menika tinemu langkung sepuh, langkung werda. Nanging boten ngira-ngirangin tata krama kula sowan wonten ing negari Ngastina. Yayi Prabu Kalimataya ingkang miji dumateng suwanipun ingkang pun raka Dwarawati inggih sampun kula tampi sedaya sedahan, sampun kula tampi sedaya pambagya panakrama lan ugi sedaya para pasugatan dedhaharan unjukan ingkang sampun panjenengan kunjukaken ngarsanipun ingkang pun raka dalah sedaya pakadang pangombyong saking negara Dwaraka. Mboten sakelangkung nadyan kula menika tinemu werda kula badhe ngaturaken bekti. Kula badhe ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng Koko Prabu mugi kaskecaken anggen panjenengan dika lenggah Kanjeng Koko Prabu Dwarawati inggih. Sampun boten kirang prayogi piswananipun ingkang pun raka Dwarawati. Yayi, Yayi Aji, inggih Yayi Prabu Kalimataya. Wah. Kresna kakangku, aku ngaturake bahasaku katurut. Ngarsaning Kresna kakangku ingkang katemben rawuh ana ing negara Ngastina. Lan uga sungkemu bahasaku kunjuk ngarsaning para pepunden pangombyong kakangku Kresna ing Dwaraka. Iya. Siadi ngaturaken bekti ngarsanipun Kakang nadyan to wingi-wingi takjak gegojegan, wingi-wingi takjak bebanyolan ning iki perkara ingkang wigati ana ing negara Ngastina, mula aku rawani geguyonan. Geguyonan ya ora apa-apa ben ora ngantuk. Oh ya. Pangestuku tampanana ngarsaning Siadi Jodipati ya ing Siadi Banjarjungut. Ya tak gegem dadekake jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayogakna anggonmu rawuh lenggah ana ing madyaning Ngastina ya negara Ngastina. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak prapta lan sowanku ana ing titi kalungguhan iki, Yayi. Yayi Werkudara. Nunamit pasang Kalimantabi tinebihna ing iluduni dumawahing tawang-tawang. Keparenga ingkang pun rayi ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kunjuk sahanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Rawuh wonten ing negari Ngastina mboten saklangkung. Mugi kaskecaken anggen panjenengan dika lenggah lan ugi sembah sungkeming pangabekti ingkang pun rayi mugi kunjuk ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Yayi, Siadi kanthi runtut ngaturake basa ngarsaning pun raka Yayi Kaipe. Ya mung
pangestuku wae kebat tampanono marang jeneng Siadi. Sanget anggen dadosaken jimat paripih dayana ing kasantosan Amawahono gesangipun ingkang pun rayi ing bono keling Kanjeng Koko Prabu. Iya Siadi. Lan uga kaya wis ora kurang kepenak prapta lan sowanku ana ing madyaning pecrabaan Datu Raya negara Ngastina kene. Koko Prabu Dwarawati ndadosaken kagiat manahipun ingkang pun rayi dene paduka mboten cecala, mboten atur pawarta langkung rumiyin anggen panjenengan badhe tedhak rawuh amber kai nderek mangayu bagya wilujenganing tungkap ingkang kaping 12 warsa Pandhawa sampun mundhataken lelampahan nuninggih wiwit lelampahan ingkang sampun kawuri dumugi titi ngancik Baratayuda Jaya binangun Pandhawa sampun ungguling ajurit sampun ungguling yuda mila Kanjeng Koko Prabu janji setya bekti kula amakili dados sulih salira sedaya para kadang Pandhawa ngaturaken agunging panuwun Kanjeng Koko Prabu dene paduka sampun deduga minangka dados pujangganing para Pandhawa ing dalem saklebeting perang ageng ing Tegal Kurusetra Kanjeng Koko Prabu. Inggih Yayi, dawah sami-sami. Menawi panjenengan ngaturaken sedaya seklimah pangendikan panjenengan menika ndadosaken lingsem manahipun ingkang pun Raka Dwarawati. Amargi anggenipun kula menika mboten waget ngaturaken inggih menika perkawis ingkang langkung bebungahaken para kadang Pandhawa. Utaminipun mboten namung wonten ing Tegal Kurusetra kewala. Anggenipun kula menika netepi darmaning titising Sang Hyang Bathara Wisnu anggenipun hakul adami ngarsanipun para kadang Pandhawa menika sampun dados kewajiban lan ugi jejibahanipun ingkang pun raka. Mila panjenengan ampun gadah raos nuwun sewu rumaos keputangan budi. Kula mboten rumaos ngutangi budi kula ngarsanipun para kadang Pandhawa jernyatane sedaya menika sampun dados titi kudrating garising takdir Bathara Wisnu ingkang anyalira wonten ing Janaloka kedah dados panjampanging para kadang Pandhawa. Yayi Inggih Koko Prabu nadyan mekatena sak boten-botene para kadang Pandhawa badhe ngaturaken menapa kemawon ingkang badhe dipun kersakaken Kanjeng Koko Prabu. Menawi nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu ngersakaken sepalih bumi jajahaning negari Ngastina minangka dados bumi perdikan, bumi hibah kula badhe aturaken ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu. Umpami Kanjeng Koko Prabu badhe ngersakaken sakataing pusaka keprajuritan utawi sakataing gegaman badhe kula aturaken saking gedung pusaka negari Ngastina minangka tandha yekti lan tandha raos matur suwunipun ingkang pun rayi ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalaning adhawuh nuwun sewu lho Yayi. Mboten kok kula ateges badhe nampik dumateng sedaya kanugrahan, dumateng sedaya peparing utawi cecaosipun Yayi Prabu Kalimataya ngarsanipun ingkang pun raka inggih kadang werda paduka menika. Ning kula badhe matur, kagem menapa to nek sakataing pusaka wonten ing tepas kaprajuritan, wonten ing gedung pusaka Ngastina menika utawi sedaya gegaman menawi badhe dipun pindah wonten ing negara Dwarawati. Kula badhe matur tanglet pusaka menika kegunaanipun kagem menapa? Inggih. Pusaka menika kegunaanipun kagem pangantep-antep anggenipun badhe majeng wonten ing pabaratan. Langkung-langkung pusaka menika kagem piandel wonten ing saklebeting ngayuda. Lah nek jaman sampun manggi kamerdikan, jaman sampun manggi ing katentreman
kanggo napa wujuding pusaka napa melih menika badhe dipun pisungsungaken ngarsanipun ingkang pun Raka Dwarawati. Wong sajege urip menika pun Raka menika mboten nate kok majeng wonten ing pabaratan. Nyekel gendhewa mon mboten saged napa malih nyekel tombak, nyekel gegaman mboten saged. Pun menika kagem kenang-kenangan, menika kagem pengiling-iling. Jimat barang siji kudu dirumat. Ngrumat tinggalane para sesepuh riyin wiwit jaman Resi Palasara, Resi Abiyasa. Lan sak panunggalane para leluhur kadang Pandhawa. Menika jumbuh kalian pangendikanipun para sepuh, pangendikanipun para winasis inggih menika al khairu bittiba'i man salaf wasyarru bittiba'i man khalaf. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Menggah werdinipun ingkang panjenengan ngendikaaken, ingkang panjenengan dawuhaken menika menapa? Perkara Janaka inggih. Perkara ingkang apik, perkara ingkang becik kuwi kabeh dumadi kabeh niru marang lelakune para wong-wong kina. Lelakune para wong-wong sepuh. Tegese ora kok wong biyen-biyen. Wong biyen ki ya ana kalane sing ora iso dienggo patuladan. Inggih. Ananging ana ing pengendikan man salaf kuwi ya kuwi man salaf kuwi artine klasik. Inggih. Mongko nek wayangan jaman saiki nek diaturake klasik ya engko do ngantuk kabeh. Wah inggih. Mula ya tetep kudu ana kontemporere, kudu ana dangdute, kepara ya kudu ana sinden sing iso dangdutan. Inggih, Koko Prabu. Ning sing dikarepake ning kene kuwi man salaf utawa wong kina kuwi wong-wong sing nyekeli hujahing agama, hujahing para winasis, para sepuh ingkang nyambung langsung ngarsaning para ambiya wal mursalin. Ana tetembungan al ulama warasatul ambiya. Ulama utawa wong-wong kina kuwi minangka dadi pewarise para nabi, pewarise para rasul, para utusan. Mongko para nabi, para utusan ingkang sakathahing selangkung. Inggih, kathah Kanjeng Koko Prabu luwih akeh. Rasul kuwi ana 313, nek nabi utawa ambiya kuwi ana pira, Gas? Ana pira? Ambiya kuwi ana pira? Ewon ngono wae. Inggih, Koko Prabu. Ana ewon. Nek rasul kuwi ana 313, nek nabi kuwi ana ewon ngono wae. Inggih, Koko Prabu. Sing masyhur selangkung utawa selawe kuwi mau. Inggih. Sing iso dienggo patuladan kuwi ya para ulama sing nerusake sejarah kabeh tinggalane para kina ingkang bubak yasa bubut sembung senggani ana ing madyaning Janaloka kene. Inggih, Koko Prabu. Lah berarti inggih kabeh sing bid'ah utawa kabeh sing nulayani ning nuwun sewu Yayi. Inggih. Bid'ah menika kapirang dados kalih, bid'ah ingkang dolalah utawa ingkang nyasarake, ingkang angka kalih bid'ah ingkang hasanah. Bid'ah ingkang hasanah menika kados dene kula lan panjenengan sami menika nitih turangga, nitih liman lan nitih unta. Ning nek sak menika nek ajeng nitih turangga nggih mangke nabrak-nabrak. Wong nggih pun enten bangjo utawi bangjo pun dicawisake aspal. Lah niku jaman sak menika bid'ah ngagem kendaraan motor, mobil lan sak panunggalane. Inggih, Kanjeng Koko Prabu. Lah, ingkang bid'ah kesasar utawa bid'ah sing ora perlu ditiru kuwi ya kuwi bid'ah sing metu saka tatananing syariat, tatananing ya kuwi sing dingendikake para kina, para winasis. Mengkono Yayi. Inggih, Kanjeng Koko Prabu. Mila nuwun sewu Yayi. Menawi panjenengan badhe ngaturaken sedaya pusaka wonten ing gedung pusaka badhe dipun pindah wonten ing negari Dwarawati. Nuwun sewu. Mboten ateges kula kok nampik ananging menika kersane mapan ayem wonten ing gedung pusaka negari kemawon inggih wonten ing negari Ngastina. Menika dados sejarah, menika dados kelangenaning sedaya benjing para pewarise para Pandhawa supados ngemot-emot dumateng lelabuhaning para sepuh menawane sesuk ana kalane para generasi penerus bakal maksiat, bakal nglakoni perkara ingkang ora prayoga. Menawi mirsani dumateng pusaka wonten ing saklebeting gedhong sanggar pamujan, sanggar pelanggatan, mbok menawi badhe ringkih manahe iki biyen mbahku
anggone bubak yasa direwangi toh nyawa, direwangi mati-matian, muncrating ludira, uncating nyawa. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Salajeng menawi panjenengan badhe ambagi saperanganing bumi perdikan pamerdikaning jajahaning negari Ngastina kula nggih boten badhe nampi. Sekawit Turas Dwarawati inggih putu kula Raden Dwara menika sampun mapan, sampun ngeyup wonten ing madyaning negari Ngastina. Kepara malah sampun dados saperanganing Wiratamtama wonten ing negari Ngastina pramila kula namung badhe titip putra wayah kula, putra wayah Dwarawati supados dipun paringi pedamelan, supados dipun paringi inggih menika sarana kagem ngais wujuding maisah. Maisah menika maisah kuwi kerja nyambut gawe. PY Inggih Kanjeng Koko Prabu. Lah menika Yayi. Inggih Koko Prabu ngaturaken agunging panuwun. Salajeng menapa ingkang badhe panjenengan kersakaken? Yayi, Kula wonten timbalaning kadhawuh. mboten wonten pamundutan saking ingkang pun raka, jernyatane raka menika sampun bombong birawaning manah. Nyumurupi kadang para Pandhawa utamaning para pewarising para Pandhawa saged nerasaken sejarahe para kina, para leluhur. Menika wonten suraos malih al-muhafadzatu alal qadimis sholih wal ahdzu bil jadidil aslah. Inggih Kanjeng Koko Prabu, menika kagungan werdi utawi mengku suraos kados pundi. Kula lan panjenengan sami monggo sareng-sareng mengadopsi perkara ingkang nuwun sewu ingkang kina kala wau niki sambungane kalih napa ingkang kula aturaken. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Diadopsi perkara sing biyen dienggo sing apik, perkara sing saiki sing bid'ah kala wau nek pancen apik nggih tetep diagem supados imbang keseimbanganing wonten ing bumi negari Ngastina menika. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Janaka Kula wonten dawuh. kayana tandha sasmita apa? Inggih menika alarm wonten ing Bono Keling Mungal. Oh iya. Ya wis ora dadi ngopo Janaka. Tak kira nek wis jatahe limbukan. Dereng Kanjeng Koko Prabu. Oh, tak kira wis jatahe limbukan. Inggih dereng Kanjeng Koko Prabu. Mula kula lan panjenengan sami tansah sareng-sareng derek dawuhipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nerasaken sejarahipun Kanjeng inggih menika bapake wong Islam, bapake wong alam donya kabeh inggih menika Nabi Ibrahim. Mula kula badhe ndongane niku sing sekeca mawon, muga-muga kula sak tedhak turun kula sak sumitra, sak kadang ruang kula paringi slamet wilujeng rahayu. Mbak Yu kok kowe ngantuk po? Iya suwe ra lek ndang limbukan. Oh, mulakno kejungkel kowe Mbak Yu. Iya. Dadi nayoga ning kene kok malah ngantuk. Iya. Ora lek ndang limbukan ana tamuke. Iya. Nuwun sewu Yayi, mboten badhe dangu kula matur. Kula sowan menika wonten wigati ngarsanipun Yayi Prabu Kalimataya inggih Yayi Prabu Samiaji. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Nggih, kula menika mboten maos badhe ngundat-undat dumateng lampahan ingkang sampun kawuri. Kula lan panjenengan menika sampun dungkap yuswa ingkang mboten enom malih. Tegese nuwun sewu, sampun dados perkawis ingkang lumrah menawi kula lan panjenengan menika sami mboten eling purwa deksina utawi supe dumateng napa ingkang nate dipun ngendikaaken. Lire paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Lho, Yayi menika napa mboten kemutan? Nggih, etang kalenggahan menika sampun wonten setengah warsa paduka Yayi menika nimbali dumateng ingkang pun raka. Wonten titilaksitaning gati dinten menika kula sampun sowan nderek kalian nawala uleman ingkang sampun panjenengan aturaken bilih. Dinten menika kula kedah sowan ngabiyantara ngarsanipun Yayi Prabu Kalimataya wonten ing negari Ngastina menika. Panjenengan supe, aduh inggih Koko Prabu. Agunging pangapunten kula kesupen. Dene sampun setengah warsa mongko paduka nembe ngemutake. Inggih,
Kula nggih wau niku nek menawi kula angsal ngudharasa, ngudharaos menika kula nggih kesupen. Ing atase wis jatahe sowan ana ing negara Ngastina, lah kok jam 12 menika kula dereng daya-daya, dereng prapta wonten ing titian kereta Kyai Jaladara. Mula kaget kula menika. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Ning kula menika lak dereng telat to. Dereng Kanjeng Koko Prabu. Mula dungkap wigatine kula ingkang badhe mundhut pirsa. Wigatine menapa? Yayi Prabu nimbali lan amiji dumateng sowanipun ingkang pun Raka Dwarawati. Yayi. Andra ingkang puspiturup kasliring samirana amrih sekar gedung ngas gendenyo Nun sewu Kanjeng Koko Prabu. Inggih menika awit saking mrangguli uzuring yuswa kula Kanjeng Koko Prabu. Dene kula piyambak ingkang nyerat uleman, kula piyambak ingkang ngaturaken layang. Lah kok kula kesupen mboten enget Purwoduksina Kanjeng Koko Prabu. Inggih, mboten dados menapa, Yayi? Menika mertandakake menawi kula lan panjenengan menika namung sadengah titah lumrah. Nadyan kasinungan kadigdayan linangkung kaya ngapa ta ning nek wis numapaki jaman tuwa, jaman yuswa sumpun boten muda kemalih, mestine nggih badhe mrangguli ing wanci pikun. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Sampun emut, Yayi. Sampun Kanjeng Koko Prabu. Menapa ingkang dipun kersakaken dene Yayi menika ngersakaken sowanipun ingkang pun Raka Dwarawati? Inggih. Menika jumbuh kalian perkawis ingkang sampun kula rembag, perkawis ingkang sampun kula sareng-sareng bahas dumateng sedaya para kadang Pandhawa. Ingkang pun rayi menika anggenipun ngasta bawat pemerintahan wusananing adil wonten ing negari Ngastina menika kadosi sampun boten kiyat kemalih. Wiwit saking inggih menika penggalih ingkang sampun boten tajem. Wiwit saking manah ingkang sampun boten kados rumiyin duk nalika ingkang pun rayi lenggah wonten ing dampar Dinta negari Ngamarta. Mila dinten menika kepara kula ngrawaken Kanjeng Koko Prabu, kula badhe lengser ke Prabon, kula badhe nglumintiraken inggih menika tijan durori kuluk saking inten utawi mekutaning Narendra negari Ngastina badhe kula aturaken dumateng tedhak turunipun ingkang pun rayi Kanjeng Koko Prabu. Wela dalah jagat Dewa Bathara, Yayi.
Napa inggih sampun dipun gelar, dipun gulung, dipun petung tuna lan bathine. Menawi yayi menika lah kok kesesa anggenipun badhe lengser ke Prabon badhe nglumintiraken ke Prabon Paduka. Langkung-langkung panjenengan dereng miji dumateng penggantosipun ingkang pun yayi inggih pun rayi. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Kula kemutan doe nguni wonten ing lampahan inggih menika Abimanyu Ranjab. Kula menika rumaos dedosan dene namung gara-gara ingkang pun rayi. Gara-gara menika bahasa napa? Mbok yo nganggo bahasa sastra sing kepenak. Ning nggih mboten napa-napa. Karang jaman sak menika nek terlalu wong-wong Dwarawati nek ngerti wong ngangas-ngastina kok ora patek iso basa sing mlipit. Apa meneh iki akeh kadang permadani ning kene iki mung dipaido lho Yayi. Mboten dados menapa. Nggih, nggih. Di ngapunten nggih Yayi, mboten napa-napa. Menika kadang dolop. Mboten dolop. Nika pancen kadang-kadang inggih menika para nayaka negari Dwarawati. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Salajeng nuwun sewu Yayi. Napa inggih jeneng Sadengah Nalendra menika kedah inggih menika kasinungan wahyu keprabon. Wahyu keprabon. Napa inggih sampun patut lan ugi sampun pantes menawi panjenengan kok badhe lengser keprabon titi kalenggahan menika. Lan ugi napa panjenengan sampun inggih menika tega tegel menawi badhe nilar wusananing adil wonten ing praja negari Ngastina menika. Dereng dangu panjenengan ngasta wusananing adil wonten ing negari Ngastina. Dereng jangkep pinten warsa lah kok panjenengan kepara badhe lengser keprabon wonten ing negari Ngastina menika, Yayi. Napa wonten perkawis ingkang dadosaken nglingsemi penggalihipun Yayi Prabu Kalimataya? Babar pisan boten. Badhe kula aturaken saklajenging kala wau ingkang kula. Oh inggih. Abimanyu Ranjab inggih. Nalika semanten anak kula Abimanyu inggih Atmaja kula Abimanyu mengsah yuda nembus barisaning Cakra Biyuha ngantos ingkang pun rayi menika saged deduga medal saking inggih menika jebaganing para sata Kurawa ingkang dipun rakit dumateng para pinisepuh negari Ngastina. Inggih pinisepuh para sata Kurawa. Mila sampun sumpah prasapa kula sinten kemawon ingkang waget mengamankan kalenggahan negara Ngamarta utawi mengamankan tahta Wirata nalika semanten kula bidal saking negara Wirata duk nalika majeng wonten ing babaratan. Inggih leres Yayi. Ingkang mengamankan tahta Pandhawa. Kula sampun sumpah prasepa menika ingkang dados Nalendra ingkang kula angkat jumeneng dados Nalendra nglumintir utawi nglintir keprabonipun ingkang pun rayi Kanjeng Koko Prabu. Langkung-langkung Abimanyu nalika semanten sampun kasinungan kanugrahan wujuding wahyu Cakraningrat. Mila sampun pantes, sampun pas lan sampun sak bobot menawi Abimanyu nalika semanten kula wiwaha sak bibaring perang ageng Baratayuda. Aduh Koko Prabu, nanging imane Gusti kang ngakarya jagat kagungan takdir sanes, kagungan kudrat sanes, kagungan inggih menika kersa ingkang beneh kalian hajatipun ingkang pun rayi. Inggih pun rayi Kalimataya Kanjeng Koko Prabu. Inggih. Nalika semanten Abimanyu gugur madyaning palagan, mongko Abimanyu menika dados usumaning bangsa. Nadyan Abimanyu menika sampun gugur ananging asmane tasih gondo arum dumugi titik kalodhangan sakmenika dumugi benjing dinten kapan kemawon Yayi. Ampun panjenengan ngembet-ngembet lelampahan ingkang sampun kawuri kula menika sampun mrembes waspa kula sampun mrembes saking netra kula. Ampun panjenengan ngendika malih Abimanyu gigrik manah kula raose kados kumejot manahipun ingkang pun raka Dwarawati. Inggih Koko Prabu, sami ugi ingkang pun rayi. Kula minangka dados sudarmane Abimanyu menawi enget lelabuhaning Abimanyu minangka dados satriya usumaning bangsa.
Iya, iya bener Janaka. Wis diiklasake muga-muga mapan ana ing kasuwargan jati lepaso parane jembaro kubure. Inggih, amin Allahumma amin Kanjeng Koko Prabu. Salajeng Yayi, Inggih Koko Prabu. sampun dados kersanipun para kadang Pandhawa bilih dinten menika ingkang jumeneng nata wonten ing negari Ngastina tanah-tanes klintu namung kejawi wayah kula inggih atmajaning Abimanyu. Inggih menika Raden Parikesit utawi Raden Paripurna ingkang sakmenika ngancik 12 warsa langkung sekedhik. Mbok menawi Kanjeng Koko Prabu gadah pemanggih Yayi. Tiang jumeneng Nalendra menika kejawi kedah nampi wujuding wahyu kanugrahan wahyu keprabon ananging ugi sampun kiat lair batine. Nuwun sewu nadyan menika kapirang putu kula pribadi, putu kula piyambak napa inggih patut, napa inggih sampun pantes. Menawi putu kula Parikesit utawa putu kula Paripurna menika jumeneng Nalendra, mongko dereng jangkep yuswa ingkang pas menawi badhe dipun sengkakaken ngaluhur, dipun wiwaha minangka dados Nalendra Agung. Kula kuwatos menawi mangkih putu kula duna dungkap boten waget ngemban dawuh ngemban amanah wonten ing madyaning negari Ngastina ingkang wiyar ageng menika Yayi. Koko Prabu. Satraju kaliyan napa ingkang dipun ngendikaaken Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Nadyan kula menika kapirang inggih eyangipun Paripurna. Kula badhe munjuk atur ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Kalimataya. Napa inggih pantes, napa inggih sampun luwes ing atase tasih kathah para kadang werdanipun Paripurna. Wonten Danurwenda, wonten Sasi Kirana, wonten Jayasena lan ugi tasih kathah para sepuh utawi kadang werdanipun kados dene Pancakusuma. Wayah paduka Kanjeng Koko Prabu Siadi kula wonten timbalaning adhawuh sabda Pandhita Ratu Tan Kenawulawali. Ibarat mangsi ingkang wis tumameng ana ing blancang seta. Datan bisa lumebek malah kepara bakal suwek, bakal ngrusak marang isining nawala, marang jembaring cecarik sing wis tak dawuhake nalika semana. Nalendra lenggah siniwaka munu kudu berbudi bawa leksana lan uga kudu pas karo pangendikane yen abang ya bakal tak kandhake abang, yen putih ya bakal tak kandhake putih. Supayane dimenapa Siadi, supayane kawula kabeh ngrumaos ayem tentrem jenjem, ngrumaos sayek saeka praya akarya luhuring negara Ngastina. Mula dina iki ora bakal tak tutup-tutupi, ora bakal tedheng aling-aling. Nalendra ing negara Ngastina wis matur ana ing ya kuwi makbaroh para leluhur, makbarohe utawa pekuburane para winasis, para sesepuh, utamane ana ing makbarohe kabeh para leluhur pepundhen ingkang bubak yasa bubut sembung senggani ana ing laladan negara Ngastina. Sakjroning ya kuwi ana ing sakjroning impen, ana ing saklebeting aku Tapa Brata Talak Brata. Aku nemu yen to wujuding Paripurna utawa Parikesit ingkang wagang mangku rembulan utawa ana ing saklebeting impen duk nalika aku mujahadah tafakur saah nalika semana. Ya ora ana liya namung kejaba titah ingkang aran Paripurna ingkang mangku rembulan ana ing sakicaking Aldaka negari Ngastina Yayi. Sidhem jroning pisowanan Wadyagung tanpa sabawa. Kaprabang
Ban sang Nalendra Tama mangu kawunengan ler sing duka cipta ler sing duka cipta Budi Mandana raras Budi Mandana raras Sidhem madyaning negari Ngastina nalika semanten samya midhangetaken pangendikanipun para priyagung negari Ngastina tuhu para winasis para sesepuh ingkang ngutamaken ing berbudi bawalaksana lan ugi atetekan ati suci pepayung budi rahayu kumandhanging pangendikan para priyagung kuncara dumugi sakjawining rangkah Datulaya negari Ngastina kocapon nalika semanten mandhap wujuding utawi mandhap wujuding Sang Hyang Resi Narada ingkang sampun paring sasmita lumantar sasmita gaib wonten ing sajroning nala paring sasmita dumateng nata Dwarawati supados daya daya prapta wonten ing pertapan Saptawarga perkencong pak pong bolong kali codhe sapa sing gawe nger pangendikaning para priyagung para wayah Lanata Dwarawati lan para kadang Pandhawa dina iki wis kapiyarsa ngasi sumundul ing awiyat apa kang dadi hajatmu kabeh dina iki wis tak tetepake tumuruning kanugrahan ingkang aran Wahyu Tejamaya Yayi, kula wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Koko Prabu. Kumerlap ana ing saknginggiling Jumantara apa Yayi ora mangerteni wujuding pasmoning langit pasmoning Jumantara. Babar pisan Kanjeng Koko Prabu kula mboten ngawuningani. Waduh, kurang gentur tapamu yen mengkono Yayi. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Dasare kula menika sampun gampang supe kados dene para kadang Pandhawa sanese. Iya. Supe carane nyuwuk gamelan, supe ugi carane pripun kersane kahanan menika tambah greget. Oh, ya ora dadi apa. Suwe ra tau PJ apa piye? Inggih Kanjeng Koko Prabu.
Mestine nek kula ben dinten peye tak kinten nggih rada anu inggih rada dadi apa Yayi Kula wonten timbalane ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Jawata sampun matedhaken kanugrahan ingkang wastanipun Wahyu Tejamaya wonten ing saklebeting Datulaya negara Ngastina. Menika dados perlambang bilih negari menika badhe ayom ayem tentrem mat sinamatan daya dinayan. Mugi-mugi enggal-enggal kasembadan. Enggal-enggal kasembadan napa ingkang dados hajatipun para Pandhawa. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Menawi mekaten Yayi. Kula badhe nyuwun pamit madal paselan. Kula badhe nganti wayah kula ingkang sampun dipun titipaken wonten madyaning pertapan Saptawarga. Inggih. Ingkang sampun cumondhok utawi sampun dados santri wonten ing pertapan Saptawarga. Kula yakin nek dinten menika mbok menawi putu kula paripurna mugi-mugi sampun kuwagang, sampun deduga waget nderekaken dawuhipun para sepuh. Inggih Kanjeng Koko Prabu. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Kula nyuwun pamit Yayi. Nderekaken jengkar paduka sing atos-atos. Yayi kadang kuing bono keling. Kula wonten timbalane ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Panjenengan ingsun miji marang jeneng sliramu. Ketapake kabeh para nayaka negara Ngastina dimen nyawisaken wujuding uba-uba rontek umbul-umbul hangendanulan uga jejamuan ngarsaning para tamu undangan ingkang bakal ndak rawuhake madyaning negara Ngastina minangka misungsungaken jumenaning putuku ya wayahku isi pari kesit inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, wah, barep kakangku ya. Babar pisan budalno kang padha sebo jenenging sun bakal kundur angedaton. Ngestake dawuh barep kakangku ya. Bakal tak budalake para mantri abupati senopati ingkang manglung tumiyung madyaning negara Ngastina. Kaya wis ora ana dawuh meneh Dimas Janaka lan Dimas Werkudara. Purna gatining pananggilan sawetawis kundur saking kedaton jelek saking dampar kencana kinapit gamparan gading kadherekaken sangganing para banjen dimanggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil upacaraning keprabon. Lamun katinon saking Pandra tindak nyosang bumi nata negari Ngastina kaya tansah sesanti kamulyanira.
Thank